Halo dulur, ketemu mana ambil ini un. Selamat tahun baru, selamat tambah tua, tambah umur. Ojo seneng-seneng. Ya wis. Karena edisi tahun baru rek. Ayo awakmu tak kei kerpean, tak kei contekan. Yopo carane nggawe kalender atau tanggalan sing dinamis nek Excel. Wis, ayo ditelok video ini, let's go. Halo dulur, ketemu maneh Mbeli Miun. Video iki ayo belajar nggawe tanggalan, nggawe kalender. Nah, iki kan tahun baru ya. Nggawe kalender teko Excel. Nah, iki kate sharing rek yo, sharing. Jadi wake cara sakjane nggawe tanggalan iku. Tapi aku golek wis golek-golek referensi. Iki referensi iki sing paling gampang, sing masuk akal dan cepet gak ini. Yo apa carane? Nah, iki. Langsung nang kene istilahnya master ya. Lah iki master iki awakmu gawe koyo ngene iki. Tahun bulan yo iki tahun tak gawe 2019 yo, mari ngono tak gawe 2020. Nah, maksudnya apa? Ini kok kamu ngerti? Iki langsung di copy menisor ini, yo sak tone ini, wes misalnya tak kawin ini lah ya. Nah, terus kamu ketikkan Januari, iki pas nggak pas Inggris ya, yo. Supaya apa? Supaya lebih tarik ini, iki kok so langsung Januari, Februari, Maret, April dan sebagainya. Ya, lek bahasa Indonesia mari tak coba kak isore, ya. Apa mana bahasa Jawa? Waduh, kak isor, yo iki bahasa Inggris wes. Yo sing gawe Pak Excel ki wong Amerika ngono soalnya ya bahasa Inggris wis. Langsung menginjak nang ngene gawe kalender. Iki rek seperti biasanya wis tak kei kerpean iki rumus yo. Tapi sing tabel iki mau iki asline tak siapno tak gawe data validation asline ya. Nah, carane opo? Iki nggih data validation iki kene iku bulane rek maksudnya ya data validation ngene. Yo, ada adikku sing gurung delok video data validation delok ndek kene iki. Wis, ndek kono pokoke yo. Wis tak kei linke. Delok ndek kono. Mari ngono iki list iki diblok yo. Langsung di klik ndek kene kene lho. Sik. Iki mau apa rek? Oh, ndek kene iki bulane rek. Bulane dhisik iki berarti yo. Nah, ngene. Wis, oke. Okay. Iki yo ndek kene metu bulan iki. Waduh kok cilik-cilik yo. Gak apa-apa wis. Yo, tak gedhekno meneh. Tak gede norek. Nah, iki ketok gak awakmu iki. Yo, Januari, Februari, Maret, wes. Mari ngono ndek kene tahun rek. Yo pecarane podo data validation yo, langsung iki list, langsung iki sorte dijogok ndek ngene tahun iki. Yo. Wes juntun kok ngene. Iki kok metu ning ngene rek. Nah, taune metu ndek kene, bulane metu ndek kene. Wes yo. Lek wis ngene, iki tak blok ae, cek ketok bedane yo. Iki tak blok. Nah, tak warna kuning wis, ya. Tak kayak kotak. Nah, tak kayak kotak rek. Mari ngono awakmu mulai gawe ngene iki mon. Wah. Mon iki yo, iki maksudnya monde. Monde iku basa Inggris meneh rek yo. Iki langsung diseret mrene. Yo. Monde sampai Sunday, iki maksudnya ku Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu. Balik Senin mana ya. Lah, mari kita yuk apa cara nih. Iki rek gawe rumus date iki ya. Nah, ayo dipraktekno ya. Sama dengan date ya. Value nah, kurung buka, langsung tanda petik siji dash ya, tanda petik mana. Mari ngono dikei dan ya, dikei dan sing B4 maksudnya sing iki rek. Nah, bulan go ya toh. Nek wis mari bulan dikei dan maneh, mari ngono petik ya, dikei des kok ngerti maksudnya kamu lah ya, dikei dan maneh terus C4 iki iso terus tanda kurung tutup di enter. Iki value, masalah iki kurung ngono isine tak jajal rek ya. Iki misalnya Januari sing iki 2019. Lah iki langsung metu angka koyo ngene rek. Koyo biasane sing wingi iku iki diformat ya.
tanggal. Nah, lek di format tanggal kan metune ngene iki. Tapi aku mau rek, aku nggawe custom. Nah, custom iku ono custom validation data ono dek videoku dek kene deloken, sing kurung delok ya. Iki ora tok tak cepetno soalé. Nah, carane opo? Iki aku nggawe sing nggawe ngene iki rek, tak tambahi yeye iki contoh kok ya. Ini ya, dadi kok contone kok ngene iki. Ing ndek dhuwur ya. Mari ngono iki den iki tak tambahi. Dadi rong digit ya. Mari ngono tak kei meneh rek. DDD tak kei ping papa terus tak spasi. Dadi kok contone metune koyo iki rek. Iki lho delokne ya. Tuesday 01 Januari 2019. Di oke. Nah, ya to. Lek wis di oke, iki metune koyo ngene rek. Tuesday Januari tanggal 1 2019. Nah, karena iki Tuesday berarti nggone ndek kene. Sik, tak cocokno sik tanggale. Oh, dinoe rek. Nah, iki maksude yo. Nah, karena iki dinoe tak cocokno ndek kene, maka iki wis bener Tuesday. Oke yo. Nah, carane lek ndelok sebelah opo iki ditambahi rek sama dengan iki ya, ditambah 1. Wis, ngono rek. Mari ngono iki tak seret rene. Yo. Nah, sing sebelah kene, yo apa carane, Lik? Nah, iki dikurangi sama dengan iki dikurangi 1. Maka iki hasilnya bener. Mari ngono sing ndek sore kene, kon gawe yo wit derek koyo iki. Wis, gak usah tak ketik ngetik suwe yo. Langsung tak copy ngene iki. Yo, mari ngono copy iki tak dikek kene. Yo. Ndek kene iki tak paste oke. Ndek kene iki metu 1, 2, 3, 4 dan sebagainya. Terus rek iki sama dengan iki ditambahi 1. Podo rek koyo ngene. Yo, copy tak geret nang samping. Iki rek sama dengan kon gawe ndek kene yo, iki ditambahi 7. Ngene. Terus langsung iki iso mbok seret kabeh mrene. Yo. Hasilnya koyo ngene rek. Ono awakmu nggae tabel bantuan sama dengan iki yo. Sik sori, iki tabel bantuan sing iki. Yo. Sama dengan tak copy dhisik, tak dekek-dekek kene. Yo. Mari ngono iki dikurangi yo iki rek. Ya, dikurangi sing rumus sing iki. Oke yo. Carane opo? Iki tak iki dikurangi weekday. Soale yo dikurangi iki mau lho rek iki lho. Lho ya. Dadi iki langsung tak copy ngene. Yo weekday copy terus mari ngono tak sambung dek ngene-ngene. Ya. Terus petike dilangi. Yo supaya gak dadi tag supaya dadi rumus iki di puas. Nah, mangkane asline rumus sing engko digoleki rek, rumus bantuan sing iki mau karo sing iki iku digabung. Yo, dadine ndek kene. Nah, iki baru iso mbok kontrol X yo ndek kene. Karena iki monde sing dicaluk kan ndek kene rek. Kontrol V. Wis yo, les mari iki gosokan kabeh. Wis, detail kabeh. Wis yo. Iki rumus e asline yo iki tok rek sing dibutuhno. Iki sing paling simpel iki ya, metode paling simpel yo. Nah, iki sama dengan di sing B9 iki ditambahi 1. Wis mek ngono tok rek. Mari ngono di copy mrene yo. Terus mari ngono sing kene sama dengan iki ditambahi 7. Karena pitung dino kan rek, iki mesti bener. Ya, tanggal 1 ndek kene, tanggal 7 ndek kene. Nek wis mari rek iki, yo, langsung diblok maning ini. Lek wis mari maneh langsung diblok menisor, tak cilikno maneh rek, yo. Yo. Nah, iki langsung diblok menisor ngene rek, saake-ake wis. Enak kan, ya. Nah, baru iki diketok. Iki diketok. Endi sing Januari, Januari, Januari yo. Nah, iki mulai Februari, ya kan? Berarti sing mulai Februari iku iso mbok kei spasi ngene rek. Lho, ngene lho maksude. Ya. Iki lek wis ngene, iki ketoken rek, wis ketok nang ngisor iki diketok, ya to. Iki didel
Soalnya apa? Batasnya kan teko iki. Nah, lek wis mari ngene, iki diblok maneh, diklik kanan format copy, yo, custom iku diganti detok ngene rek maksud rek. Yo, tak gawe detok loro ngene. Nah, contohnya jadi tanggal ngene mek nomor tok yo, iki tak oke, iki dadi tanggalan wisan, ngono lho maksude. Sorry rek, jadi iki malah ono nule ya iki yang ngarep ya. Iki tak ganti si ae dadi format format seli iku dek kene gak DD tapi D ya mek siji tok. Dadi ngene hasilnya. Lah, ngene rek iki luwe luwe cuantik ya iki ya. Ngene ya. Nah, terus yo opo? Iki kan sik ketok lek iki. Ya enggak? Iki lho. Ya, iki mesine kan gak ketok. Nah, carane ngene rek, conditional formatting. Adik-adikku lek sik gurung delok ana sing gurung delok conditional formatting delok ndek videoku sing kono iku. Wah, sing kono tak kei linke yo. Nah, carane ngene. Iki gawe rumus. Rumuse ngene rek, iki tak kei conto wisan iki. Lah iki lho. Yo kan? Nah, iki dilebokno nang ngene. Maksude ngene, sik tak jelasno yo. Iki sama dengan mount lek B9 iki tidak sama dengan mon yang di tengah F11 dek gini yo. Tak kayak contoh dek gini yo. Lek bulan iki ambek jerusing dek jeruk ini iki bulan ndak podo, maka dek gini misale tulisan iki digawe ilang atau putih ngono. Yo apa carane ngene. Iki mau ya di copy. Yo terus copy. Wis iki dilebokno nang gini conditional formatting gini dek gini rek yo. New rule yo use of formula nek kene di paste wis yo nek kene di format tulisane ku tulisane lho yo font lho yo digawe putih wis yo digawe putih yo oke okay. Wis oke okay. Lah nek kene dadi putih rek ilangan iki kan ya gak ketok kon ketok gak kon lah. Terus aku kepingin lek sing dek kene diwarnai dadi ketok manis. Nah, iki gawe sing rumus sing iki rek. Ya, jika bulan di B9 ini sama dengan ini di yang di F11 ini tadi, maka engko tak kei warna. Nah, ngene rek, iki tak copy dhisik. Yo, sama di copy mari ngono iki di conditional formatting dek kene new rule mari ngono use formula dilebokno kene control V ndek kene format tak kei warna iki rek rada peteng titik misal iki ya. Nah tak oke dadi kok dadine manis rek koyo ngene iki lho ya to lek wis dadi koyo ngene iki tak coba rek tak ganti misale Februari lho dadine ngene nek misale tak ganti Maret nah dadi ngene ya lek iki tak ganti 2020 nah 2021 ini rek Januari yo 2021 iki ngene lah ndek kene tak kei header rek nah supaya cantik ya sama dengan iki yo dan mari ngono petik dash mari ngono petik meneh dan iki tak enter ya lah iki dadine manis rek urupe wis tak gedhek niki mau. Wis yo. Dadi lek iki misale tak ganti Februari iki ngene. Ya, lek tak ganti Maret nah ngene. Lek tak ganti April iku ngene. Wis, diseni iki sak karepmu iso digawe sing cantik yo apa terserah lah. Pokoke aku tak duduhi carane yo apa nggawe tanggalan ngene iki sing dinamis. Ya wis. Ngono ae. Tanggalan selamat tahun baru dulur-dulurku suwun wis nonton videoku. Nah, ya aku mau video nilai neon gawe kalender. Nek misale manfaat ojo lali lek awakmu seneng ojo lali urun jempole tombol like and subscribe sing kurung subscribe lek ngene iki rek sing gelem delok videoku mah.